Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa tabi'ina wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah kajian ba'da subuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur sumangga tansah kita kunjukaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten kesempatan enjang menika kanthi nikmatipun Allah, rahmatipun Allah, kula panjenengan saged lelenggahan bermajelis ilmu ingkang insyaallah kanthi ikhlasipun niat kula panjenengan sami Allah paring manfaat barokah ingkang ageng kangge gesang kula panjenengan sami fid dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Shalawat ugi salam boten kesupen mugi tansah dipun limpahaken Allah dumateng suri tauladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng sedaya ahli baitipun, dumateng sedaya sahabat-sahabatipun. Para jamaah ingkang kawula hormati, mungkin temanipun agak miss ya. Tema ingkang kula tulis niku menyempurnakan amal dengan istighfar. Mungkin chattingane rada kewaca keliru ngoten mungkin. Dados kula ajeng bahas masalah niku. Kula nate maca setunggalipun kitab. Enten riwayat saking Abdullah bin Amr. Maqalahipun Ana Abdillahi ibni Amr ibnil As qala, dari Abdullah bin Amr bin As qala, ia berkata. Di saking sahabat Abdullah bin Amr piyambakipun ngendika, khamsun mangkunna fihi sa'ida fid dunya wal akhirah. Enten 5 perkawis mangkunna fihi ingkang sinten kemawon piyambakipun gadah 5 perkawis kala wau sa'ida fid dunya wal akhirah, piyambakipun bahagia di dunia dan di akhirat. Ada 5 perkara, kata Abdullah bin Amr, yang barang siapa memilikinya maka dia akan bahagia fid dunya wal akhirat. Pertama, ngendikanipun piyambakipun Abdullah bin Amr, ayadzkurallaha bi annahu la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Engkang pertama ngendikanipun Abdullah bin Amr, seseorang itu akan bahagia di dunia dan di akhirat kalau dia bisa berzikir kepada Allah bahwa tidak ada sesembahan yang hak disembah kecuali Allah, dan bahwa sesungguhnya Muhammad itu, Nabi Muhammad itu utusan Allah, waktan ba'da waktin. Waktan niku ing dalem wektu, ba'da waktin sak bubare waktu kang weneh. Maksudipun waktan ba'da waktin niku setiap waktu, ala kulli waktin. Jadi barang siapa yang bisa mengingat Allah dan mengingat Rasulullah setiap kali waktu, kata Abdullah bin Amr, bahagia di dunia dan di akhirat. Niku pertama ya. Kula tanglet kalih panjenengan Bapak Ibu sami. Tiang dikir kalih Allah waktan ba'da waktin
Nggih, tiyang dzikir kalih Allah setiap waktu niku kira-kira niku saged napa mboten? Saged napa mboten, Pak? Wah, nek jenengan jawabnya saged, sekti berarti jenengan. Nggih. Mboten mungkin saged. Kalau panjenengan ketika nerima tamu kudu ngobrol napa ajeng dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kan mboten mungkin. Napa malih nyambut damel ten kantor mucal kan mboten mungkin. Nggak akan mungkin kita itu bisa berzikir kepada Allah ala kulli waqtin. Ngoten nggih? Makanya yang dimaksud dzikir kepada Allah ala kulli waqtin niku mboten talaffuz bidzikri. Mboten melafatkan kalimat dzikir niku. Yang dimaksud dzikir kepada Allah dan kepada Rasulullah itu adalah pikiran kula panjenengan, batin kula panjenengan nggak pernah melupakan Allah setiap detik pun. Makanya kula panjenengan dijamin oleh Abdullah bin Amr akan bahagia di dunia dan di akhirat kalau Allah kalih Rasulullah niku mboten nate lali ten pikiran kula panjenengan. Enten seorang nopo filosof jenenge Voltaire. Jerman napa pundi kula kesoban. Voltaire niku kafir, Pak. Ateis, mboten percaya entene Allah niku mboten percaya, anti Tuhan, nggak percaya adanya Tuhan, Voltaire niku. Tapi pernah di satu kesempatan dia mengatakan kalau dipikir-pikir kita itu punya Tuhan atau tidak punya Tuhan, lebih enak punya Tuhan. Padahal niku ateis lho niku, mboten percaya enak Tuhan, nggak percaya adanya Allah. Tapi ngomongin ngoten niku. Wong urip niku nek dipikir-pikir luweh penak, luweh bahagia nek duwe Allah daripada mboten gadah Allah. Contohnya ngeten. Kula panjenengan misalnya pun sakit. Nggih, sakit pun dangu. Pados obatan putih-putih mboten sembuh. Pun entek biaya kathah. Tabungannya pun telas, sawahnya pun telas misalnya pun, ning lorone mboten mantun, tidak sembuh. Dalam kondisi seperti itu, kalau kita itu nggak ngerti Allah, nggak kenal Allah, kan saya stres. Iya napa mboten? Tetapi nek waktu ngoten niku kula panjenengan kemutan, yang memberi kesembuhan adalah Allah. Sakit itu adalah ujian dari Allah. Yang penting saya berusaha untuk sembuh, sembuh atau tidak sembuh itu tergantung keputusan Allah. Pun ngoten kan kepenak. Nggih napa mboten? Coba mboten kenal Allah, kan saya stres. Niku hanya wacana berpikir seorang ateis namanya Voltaire. Napa malih kula panjenengan tiyang Islam yang setiap hari selalu diajarkan untuk ingat Allah, ingat Rasulullah. Makanya setiap saat dan keadaan apapun yang kita temui napa mawon sing kula panjenengan panggihi niku kan saged dikaitne kalih Allah. Kula panjenengan punya rumah, punya pekarangan, punya kekayaan, langsung pikirannya niku niki rezeki saking Allah. Kula panjenengan saged melampah-melampah, saged tidak masjid, saged ngamal, saged sehat, saged sepedaan, saged renang, kesehatan niki anugerah saking Allah. Kula panjenengan gadah garwa, punya istri kula panjenengan niku anugerah Allah. Kita dinikahkan dengan kalimat Allah. Kula panjenengan naik gunung, ingat gunung itu miliknya Allah, yang menciptakan Allah. Mangke ten laut, ingat laut niku ciptaan Allah. Semua yang kita saksikan kula panjenengan ngalami napa mawon niku selalu ditaklukkan, selalu dikaitkan dengan Allah. Niku sing dimaksud ayat qura Allahu la ilaha illahu wa Muhammadun rasuluhu niku ngoten niku. Ingat selalu kepada Allah niku pikiran kalih batin kula panjenengan enggak pernah bisa melupakan Allah. Saged dipun tampi nggih. Tapi nek ngangge dzikir ngoten niku malah kadang-kadang lali. Kathah tiyang niku dzikir ya gur napa lambene tok sing dzikir tapi mboten tekan batin. Ingkang awal. Ingkang nomor kalih
ngendikanipun Abdullah bin Amr, "Idza ubtuliya bi baliyatin faqala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim." Abdullah bin Amr ngendika, "Idza ubtuliya ing dalem nalikane den uji sewijine wong bibaliyatin kelawan sewijine ujian." Ketika seseorang itu diuji oleh Allah dengan sebuah ujian, faqala, maka dia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Enten 3 poin ten ajaranipun Abdullah bin Amr niku. Ketika kula panjenengan tertimpa musibah, ujian napa mawon, pertama kesadaran yang perlu dibangun niku innalillahi, kita ini adalah milik Allah. Kula panjenengan niku hidup atas kekuasaan Allah. Ingkang ngatur kehidupan kula panjenengan nggih Allah. Kula panjenengan dikei sehat napa sakit niku keputusanipun Allah. Kaya napa miskin niku keputusanipun Allah. Menungso mboten duwe hak. Hak niku atas napa? Allah. Kula panjenengan mboten iso ngatur kehidupan kula panjenengan, mboten iso ngatur. Isone niku namung ikhtiar. Hanya bisa berusaha tapi tidak bisa menentukan. Nggih napa mboten? Wong mengke sarapan napa mboten iso ngatur kok. Jenengan ngertos Pak mengke sarapane napa? Artinya 1 jam yang akan datang niku apa yang kita lakukan niku kadang-kadang nggak hanya rencana, mboten iso pasti. Nggih. Mboten iso pasti. Niku nuduhke nek kula panjenengan mboten menguasai kehidupan kula panjenengan. Makane nek nglakoni napa mawon, ngalami napa mawon niku innalillahi, kita ini milik Allah. Mengke bahagia. Ingkang nomor kalih wa inna ilaihi rajiun. Nek kula panjenengan nampa musibah, ingatlah bahwa kita itu akan kembali kepada Allah. Kaitanipun menapa? Kaitanipun kula panjenengan dilairke kalih Allah niku dalam keadaan bersih. Mengke nek balik kalih Allah, sedo kula panjenengan sedo menghadap kepada Allah juga harus dalam keadaan bersih, enggak boleh kotor. Enggak boleh kotor. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu hari akan ada suatu hari di mana tidak akan manfaat kekayaan, tidak akan manfaat keluarga, anak laki-laki ilaman atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih. Maksudipun senaosa kula panjenengan kesusahan, senaosa kula panjenengan gadah musibah, tapi musibah niku ndak boleh sampai menjadikan kita berbuat dosa. Mboten angsal musibah niku ndadekne kula panjenengan ngregeti batin, ngregeti hati dengan banyak melakukan dosa. Sebab ketika kula panjenengan dikei musibah niku tujuannya Allah pengen nonton kesabarane, pengen nonton kekuatan keimananipun. Sementara nek tiyang niku mboten iman, begitu susah sithik nyolong, susah sithik ngapusi, susah sithik niku ngerampas haipun tiyang sanes, niku berarti musibah niku mengotori jiwanya, mengotori hatinya. Ngoten niku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Poin yang nomor 3 niku wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kula panjenengan niku nek nampa musibah niku kudu yakin bahwa yang bisa mengeluarkan kita dari musibah, yang bisa menyelesaikan persoalan-persoalan hidup kula panjenengan niku hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Mangkane sambate niku ten Allah mboten ten sanesipun. Sambate mboten ten tangga, sambate mboten ten dulur. Pertama niku sing ditangisi niku Allah. Munajat rumiyin kalih Allah, nangis rumiyin kalih Allah, mengungkapkan semua penderitaan ingkang kula panjenengan alami niku sing pas. Nggih, niku dados musibah niku carane ngadepi ngoten nek mungguhipun Abdullah bin Amr. Yang diinginkan oleh Allah
kita itu tetap istiqomah, tetap taat kepada Allah dalam kondisi apapun. Enten satu galipun kitab judulipun Sirajul Munir. Biasanya duke jam pinten, Pak? Jam 6 terus saya dangu niki jam 5. Kalau riyen ketika mondok ten Kediri, enten kitab judulipun Sirajul Munir. Sirajul Munir niku sarah saking kitab Bidayatul Hidayah tulisanipun Imam Ghazali. Sirajul Munir niku sing nulis niku tiyang Jawa desa. Ten Kediri niku enten kampung jenenge Jampes. Jampes niku desa, Pak. Desa So. Ten niku enten kiai jenenge Syekh Ihsan, Kiai Ihsan. Nulis kitab judulipun Sirajul Munir Sarah Bidayatul Hidayah. Kitab niku mboten terkenal ten Indonesia. Tapi terkenal ten Mesir. Terkenal ten Saudi, dicetak ten Mesir. Bahkan kalau nate maca bukunya Alwi Shihab niku, kitab itu dijadikan bahan penelitian ten Harvard University. Sing nulis wong Jawa niku. Piyambakipun mboten iso muhadasah bahasa Arab tetapi bisa nulis kitab Arab. Di dalam kitab niku dijelaskan kalimatnya kurang lebih hakikatul karomah fil luzumil istiqomah. Niku sing terkenal saking kitab niku nek monggo kula niku. Hakikat kewalian, hakikat kemuliaan niku fil luzumil istiqomah, ada di dalam kemantapan kita beristiqomah di dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya piyambake niku jelaske, Pak. Sing jenenge wali, nggih, sing jenenge wali sing duwe karomah niku mboten mergo sekti. Mboten mergo wong niku iso mabur, mboten wong niku nek dibacok niku kebal, mboten wong niku napa niku nek padu jaduk niku mboten. Niku mboten wali. Ngoten niku setan men saged ngoten lho, nggih lho. Setan men saged. Jenengan pengen kebal dibacok mboten saged niku, niku gampang asline belajare. Asal gelem musyrik ngoten mawon. Nggih, gelem nyembah setan ngoten mawon. Gampil niku. Beliau mengatakan yang dimaksud kewalian niku wong niku istiqomah di dalam ketaatan kepada Allah. Ngajine istiqomah, jamaah istiqomah, ngibadahi istiqomah, dari kecil sampai tua sampai mati niku istiqomah, niku wali sing sejatine. Niku kewalian yang hakiki. Ngendikanipun Syekh Ihsan ten nggih kitabipun Sirajul Munir niku. Makane kula nate dinasihati kali guru kula niku ngangge kitab niku. Nasihatipun ngeten. Yen kowe weruh kancamu, tanggamu dikei kekayaan karo Allah, dikei kesuksesan dunia karo Allah, rasa gumun. Nek kowe roh kancamu dikei jabatan, dikei kehormatan, dikei kemuliaan di masyarakat, nggak usah heran. Nek kowe dikei roh kancamu pokoknya sukses donya, ora usah heran, nggak usah gumun ngoten. Sebab napa? Sebab nek sing jenenge kekayaan, jabatan, kehormatan niku wong elek ya dikei, wong apik ya dikei ngoten. Muslim nggih dikei, kafir nggih dikei. Bahkan tiang-tiang kafir, bahkan ahli kejahatan, tiang-tiang jahat niku luwih akeh sing ngeki, Pak. Nggih napa mboten? Kalau nate maca penelitian, dari pertanyaannya ngeten. Kira-kira kekayaan yang diciptakan oleh Allah di dunia ini itu kalau dimakan oleh seluruh penduduk dunia ini aslinya cukup napa mboten? Cukup napa mboten, Pak? Ngeten mawon. Indonesia niku hasil laut, hasil hutan, hasil tanah, hasil napa mawon tambang macam-macam nek dipangan wong sak Indonesia niku cukup napa mboten? Cukup to nggih? Lantas kenapa ada orang miskin? Kenapa ada orang kesusahan? Kenapa ada disparitas sosial?
Kan niku pemerataane mawon, nggih to. Kula maca ten penelitian, separuh kekayaan dunia itu hanya dikuasai oleh para konglomerat internasional yang jumlahnya tidak lebih dari 20. Kayak Bill Gates, Zuckerberg ngoten niku. Enggak lebih dari 20 orang sing nguasai kekayaan separuh dunia niku. Nek ten Indonesia kan kata pernyataannya 80% kekayaan di Indonesia hanya dikuasai oleh 20% penduduk Indonesia. Yusril niku pernah nulis niku 70 sertifikat pertanahan di Indonesia itu hanya dikuasai 30% dari penduduk Indonesia. Kekayaan kula panjenengan pinten? Pejabat niku Pak, nek gadah kekayaan ten Papua, ten Kalimantan niku ladang sawit totalannya sak Jawa Tengah. Nggih, ladang sawit totalannya sak separuh Jawa Tengah niku biasa. Terus hasilnya pinten miliar mawon niku, pinten T. Pinten T. Itu kebanyakan diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang tidak baik. Terakhir, guru kula ngeten. Tapi nek enek kancamu dikei keistiqomahan, dadi wong taat, dadi ahli agama, jamaah masjid, istiqomah, gumuno we. Heranlah karena mereka itu keistiqomahan itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dicintainya. Paham ya? Dados kula panjenengan nek saged istiqomah niku wali. Nggih, wali. Tapi nek ngaji we siji teko bolong ping loro misalnya pun jamaah bengi tok napa awan mboten jamaah kaya kula ngeten iki niku mboten mungkin dadi wali. Wali niku istiqomah. Ingkang nomor 3. Cekak mboten mengke wektalipun. Ingkang nomor 3, Abdullah bin Amr ngendika idza utiya nikmatan faqala alhamdulillahi rabbil alamin. Apabila seseorang diberi oleh Allah kenikmatan, faqala maka dia mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, bersyukur kepada Allah. Niku maknane nggih sami, mboten ten lafate, tetapi ten penghayatan, kesadaran. Semua yang kita terima, kenikmatan-kenikmatan Allah niku disadari niku saking Allah. Mboten saking sinten-sinten. Walaupun niku sing ngeki menungso, tapi keyakinannya itu dari Allah dilewatkan kepada seseorang. Makanya tiang bahagia niku tiang ingkang pandai-pandai bersyukur. Bersyukur niku berarti kalau panjenengan pun membuka peluang untuk mendapatkan kenikmatan yang baru. Makanya ketikanya Allah la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kan ngoten. Allah niku nengeki nikmat kula panjenengan niku kae nampi terus kan mensyukuri. Nek pun disyukuri nembe dikeki kenikmatan baru ngoten maksudnya pun. Tapi nek kenikmatan niku pun ditampi ning urung iso syukur, berarti belum siap untuk menerima kenikmatan yang baru. Mula ditahan dhisik, ora usah dikeki sik lah urung syukur kok kan ngoten. Jadi ben syukur sik nembe diparingi. Makanya kula panjenengan harus bisa membiasakan setiap ada kenikmatan niku dirayakan. Ya, dirayakan sama istri, dirayakan sama keluarga, napa dirayakan sama tetangga. Tergantung mengen nominale nikmat niku pinten. Mburi kok pun heboh, pun siap niki sarafane. Ingkang nomor sekawan. Ingkang nomor sekawan Abdullah bin Amr niku ngendika tiang niku akan bahagia di dunia dan di akhirat niku idza ibtada asai'an faqala bismillahirrahmanirrahim. Seseorang ketika mulai untuk melakukan apapun maka dia mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Maksudipun kula panjenengan nek ajeng ngamal napa mawon sing ikhlas lillahi ta'ala niku maksudnya Bismillahirrahmanirrahim. Mboten Bismillahirrahmanirrahim neng nyolong kan jenenge mboten ikhlas niku. Bismillahirrahmanirrahim niku nggih
atine niku sing dituju Allah, amalipun menika sawaban niku soleh kan ngoten, ikhlas. Ingkang nomor gangsal terakhir nggih, ingkang nomor terakhir ngendikanipun Abdullah bin Amr, idza afrata bihi dunubun, idza afrata bihi dunubun faqala astaghfirullahal azim wa atubu ilaihi. Apabila seseorang itu terlewat atau melampaui batas melakukan dosa, artinya apabila seseorang itu terpeleset melakukan dosa, maka kata Abdullah bin Amr, faqala, hendaklah dia mengatakan astaghfirullahal azim wa atubu ilaihi, nyuwun pangapunten dumateng Allah, lajeng taubat dumateng Allah, istighfar. Dados istighfar niku pungkasanipun amal. Ngendikanipun Allah niku wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannah. Segeralah kamu menuju ampunan Allah dan jannah. Jadi ampunan Allah kalih jannah niku cedhak banget. Nek dijelaskan ngeten, amaliyah kula panjenengan Bapak Ibu sami niku sejatosipun mboten cukup nek dingge nebus surga, mboten cukup. Nggih napa mboten? Mboten bandingane, mboten apple to apple. Salat kula panjenengan, ibadah kula panjenengan niku kok terus nggih nuku surga niku mboten iso. Mboten sebanding. Makanya alladzina kafaru wa matu wa hum kufar falayuk balaminhu dzahaban kan ngoten niku. Orang yang kafir mati dalam keadaan kafir, maka dia tidak bisa menebus dirinya untuk keluar dari neraka walaupun punya emas sepenuh bumi. Tapi enten amal jenenge istighfar. Istighfar niku menetralisir semua kesalahan-kesalahan kula panjenengan sehingga Allah niku ridho kalih kula panjenengan. Amale setitik, ibadah setitik, tetapi dosane resik niku saged mlebet surga. Kathah maos istighfar. Pramila menika kathah dalil-dalil ingkang nyebataken termasuk syarat tiyang niku doanipun dipun ijabahi kalih Allah niku nek kathah maos istighfar. Nggih, kathah maos istighfar. Dados nek kula panjenengan kathah maos istighfar, kula panjenengan niku semakin bersih dosanipun. Semakin diampuni kalian Allah, sekat hijab hubungan kula panjenengan kalih Allah niku semakin hilang. Sehingga dekat kalih Allah, nek dekat kalih Allah niku angsal ridho saking Allah. Kula kinten cekap nggih. Ajeng kula lajengke mburi kitake pun repot. Pun do nyangga wedang ngoten. Mboten bijaksana nek kula berpanjang-panjang kata. Mugi-mugi mawon wonten manfaatipun, nyuwun pangapunten menawi kathah kelepatan saking kula cekap. Saderengipun enten pesanan doa kangge Ibu Wono nggih ingkang nembe gerah, nembe sakit ten rumah sakit, mugi-mugi mawon enggal dipun paringi senggang kalian Allah, dipun paring kesembuhan kalian Allah, sagedipun saged dados kafarat sedaya kesalahanipun. Sami-sami nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa atimi sultanik. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa'na al-ghala'a wal waba'a wal fash'a wal munkar wal fitan wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hada Indonesia khassah wa min buludanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma asfi Ibu Wono innaka antas safi la sifaan illa sifauka sifaan la yughadiru saqama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.